Kali-kali tak melok cangkruk rek sawangane kok ning omah terus gak tau melok cangkruk. Mbak, iki ana info apa rek ning PKK rek agak teko soalnya. Karena apa-apa. Ngaran sing wong iki. Ayo Mbak Win, tutuplah ceritamu sing mau Mbak Win. Iya sing mang lho, sing jarane Bu Sulastri mau lho. Oh, mau ta ya. Iya. Wingi ku lho ya yuk Sulastri lak mari blonjo tekan pasar larangan. Kecopetan tak kandhani. Walah ijenan ta dek. Ambek bojoe, tapi pas nggawa tas diswau. Ya Allah sakno rek. Lah apa sih wong iki tadi jak ngomong nyaut ta. Jarno-jarno gak usah direken. Terus kira-kira enake kapan awake dhewe nyambangi? Kan sakno wong mari kapesan. Iya, ya apa, Mbak? Ya apa? Kapan, Mbak? Menurutmu? Sesuk ah. Gak apa-apa wis. Sembarang. Lah saiki paling dhek isih sok ya. Iya. Mbak, aku melok po Mbak sambang ning Yuk Lastri, Mbak. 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 Karo dare ana wong ning kene iki rek. Diruweken deket mange wis. Tak mulai ae bener gak cangkruan. Ya wis bener mulia wis. Barekan lho. Dudu circle kene lah apa sih kok melok-melok. Lah yo, biasa gak tau semrawung ambek wong ae lho ya. Iya, lek ono berita langsung moro takon-takon gak jelas.